limo sanggup awakmu tak serahne, tapi lek nggak sanggup persyaratannya mama nggak tak kayak nih. 1. Lagi wis tak tukokne tak serahno, tapi lek limo sanggup awakmu tak serahne, tapi lek nggak sanggup persyaratannya mama nggak tak kayak nih. 1. Pertama awakmu harus sekolah, tugas aja sampai diceluk gurune. Tugas-tugas tetap cepat ngumpul. Ketiga, ngewaki bapak ngaret kandang sapiku tetap. Keempat, lek dikongkon mama ojo kankin-kankin. Krungu? Kelima, ojo gara-gara HP iki nggak tambah pinter. Lek kelima iki tambah nggak pinter nggak usah nyekel HP. Sing kelima harusnya lek HP iki harus tambah apa? Pinter. Sanggup iki? Sanggup. Lek nggak sanggup apa persyaratanmu? Kita. Selak kuwi nggak nyekel HP. Oke, nyang. Tak kene. Halaman